goreng lima sadar. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Apa budal dodol, guys? Alhamdulillah ada paketan datang dari Mbak Kenes. Diparingi apa ki? Ya alamate ndi ki? Mulyorejo. Iya, iya. Maknya. Wis tak buka, guys. Apa isine, guys? Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tak bismillah sih. Moga-moga berkah barokah diparingi Mbak Kenes hari ini. Waduh. Ada itu tumpuk-tumpuk. Oke, guys. Wow. Mbak Kenes kok mati. Gue nyanyi, guys. Wihi. Widi. Oke. Kasih baju. Anak tulisane, guys. Tak wacane. Aku nek gak anggo kacamata sayang. Oke, guys. Assalamualaikum. Niki baju saking kula kalih adike kula. Aduh, nggih Mbak Kenes. Mak sehat selalu nggih, sing sabar ngadepi kahanan. Oke. Kahanane sing koyo ngene ya sayang. Mugi tetep semangat ngonten semangat sadian. Mengke nek kula selo tak sowan mriko. Salam peluk sayang. Mbak Kenes tak perlu sayang. Kenes dan Imelda, alhamdulillah semoga online baju lancar saja sayang yo. Mesti isane mendongakno. Isane ndongakno kocepu iki. Semoga yang ada di Pati saya selalu dikirimi baju, guys. Iki dienggo nyanyi, guys. Engko oleh sik lihat dulu. Iki dalemane ngono. Piye iki? Anu wong tuwek saya gak ro carane kanggo piye? Oh, ngene. Ngarepe sing depane yang mana? Oh, depan sama kok bak sama. Oke, dicoba nanti malam saja. Soalnya hari ini arep berangkat dodol. Niki apa nih? Ya apa? Cakep, guys. Iya. Iya. Yo, aku celana sayang. Oke, engko dicoba nih. Oke, terima kasih. Just gue dicoba mak ya. Ya mangan kono. Oke. Terima kasih. Sik. Tak jajale sik. Sik sayang yo. Tak cobane yo. Nek nganggo sing ndi sing ngarep sing nguri ndi. Marai sama ketok e. Sik. Sik tak cobane. Mbak Las, ora gelem bantu aku yo. Carane nganggo piye iki? carane nganggo. Ngambi penyanyi iki. Sesek. Ya Allah, gelem. Bar ben selesai. Bibine iki, Mbak. Itu gua apa kan? Iya.
Ketok apa lah kan? Iya. Nek nganggo begini. Lanjong ini ya tarik. Terus iki apa Ras? Yo klambi. Yo Ras. Iki yo kaos Ras. Tinggu sing tinggu nyanyi. Yo, lha aku tuwek kaya penyanyi. Iki cara mana nggone piye? Celana apa kuwi? Iya, celana apa. Lah tapi ya tekae sama ini. Delok ndak kok kono. Iya, sampe. Ketok ora. Segini sayang. Oke, cacat celana. Heeh, celanane model piye iki, Mbak Las? Ira nggak dua, sing Ira sing bi, kau biasanya anu bocor apa lemah, bocor. Yo, kau bila tarik modelnya ini. Iga celana pira apa mati mah? Ojo tigo dada. Oke, terima kasih diganti lagi. Ini ya pembaca Pak. Sing ireng calare. Sing ireng. Sik. Nek iki lho cocok nek dinggo. Iki yang nganggo celana tetep ora. Heeh. Sedhe wetenge sedhe ora. Sos engko dilondaro ya. Delok lah. Kirimi klambi penyanyi. Iki ngarep apa nguri ya, Las? Iki piye iki? Cek sik sik. Yo ngene nah. Yo ketengo. Piye? Ya gak secem. Aduh. Jane apik yo. Iki yo ngetengo yo. Iki ketu nganu iki. Sik aja ketak sayang, bebel lingkar dadane kurang. Tapi ya bagus. Apa engko dijahit to piye lah? Iya, di iki lho lebar nanti. Lingkar dadaku kesempitan. Halo. Dadine yo engko dandakno yo. Iki dandakno sik lah. Iki celononan tapi kudune yo. Oke, gak masalah nanti dijahitkan. Oke. Lingkar dadane gak sedeng. Wes. Kae coy, coy, sing kae lah. Di. Mana nek biru kae? Mbok iki piye carane ngene iki? Iku ya brusukan padha ae kae. Bahane kan halus. Wes. Ya nanti digawa nang mesin jahit. Agak sedeng. Engko dijahit to sayang ya. Ana, wis. Iki engko jualan. Iki tarik yang ngene, anggone. Iya, tarik ngono. Ngene. Heeh. Iki nang omah. Ya tanggo dadal no. Weh, iki tanggungin ae, Las. Nah. Langsung tak pakai yang. Ini langsung tak pakai sayang ya. Oke. Engko dige rombe-rombe. Iki yo cilik ya Las ketoke. Iya, mare badane mak iki anu. Nanti disekeno. Di pokoke iki ya dipakai di rumah. Iki sing digo nyanyi kok dijahit to. Alah. Iki nambahi apa, Las? Cara mana nguri apa ngarep, Le? Nguri. Ya ngene, nanti nambahi weteng ya. Wetenge gak sedeng, Guys. Kok kan meremak neh mbek sini. Nanti dipermak sama mesin jahit. Besok dinggo. Iya. Oke, terima kasih Pak Kenes. Wes iki wayahe arep mangkat dodol, aku matur nuwun yo. Tak pakai langsung ini ya. Oke, terima kasih. Bila ada pokoknya tak pakai ini, langsung tak pakai saja. Ini mau dijahitkan nake nanti ya. Anu, ditambahi perut, iyalah yo. Pinggul, ditambahi pinggul. Nah.
ditambah minggu. Nek ora diatur dhewe mbek sing tukang jahit. Iya, pokoke iki langsung tak gawe ning mesin jahit. Sesuk tanggal piro le? Mbah, sesuk tanggal piro aku iki dek tanggal aja. Heeh. Wis sesuk tanggal piro, Mak? Karo. Lho iki tanggalane nang kono. Oke, terima kasih. Semoga berkah barokah ngirimi baju. Langsung tak pakai yang ini mau buat jualan. Oke, matur nuwun Mbak Keneda, Mbak Imedar segini. Semoga lancar nek mergawe. Tanggal piro kuwi saiki dinane apa? Jemah Legi sesuk. Sesuk Jemah Legi. Saiki Kamis. Masa iki tanggal 11. Saiki masa 10. Oke, dilanjut ya Mbak. Ini aku mau berangkat ke jualan. Ini bajunya nanti mau tak bawa tak jahit toh nanti aja ya. Pokoknya besok dibuat nyanyi. Oke, terima kasih, dipantau terus sampai nanti soalnya aku mau berangkat jualan. Terima kasih, berkah barokah rezekine Mbak Kenes. Enggak mas, lihat sini kok dijahit lah. Saya tanggung mikir uang kain. Oke, siap. Mak berangkat layangnya tak singgah no. Oke, guys, mak mau berangkat jualan. Tapi aku ndi nduk, Bang? Oke, maknya berangkat. Capil. Langsung tak pakai. Mana ini jatuh, Mak? Adek cet playa. Kulo seneng isor kulo ke playa iki. Nah. Sing marah-marah koyo iki. Oke guys, kita jelas. Oke, pengertian. Tapi panasnya membana. Panasnya pol, ini maknya tak mangkat dodol. Ini kerupuknya sudah siap. Kayaknya sudah siap kabeh. Wis budal dodol aku guys. Sudah siap kabeh. Walah panasnya lah sampai raketok. Sampai raketok guys. Oke, ora ketok guys, panasnya nemen yo guys. Wes guys, aku tak budal cukup sekian. Nek unboxing baju dari Mbak Kenes sama Mbak Imelda tak pakai ini. Engko tak nggo TikTok ning dalan. Oke. Sampai nanti cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek mek mangan sego nang mangan.